Lanangin pendatang rezeki loh yang menang-menang gitu. Remak brul. Kamu harus pakai THR maleras. Lah. Mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para pandriting turangga hesti miweng dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja layu sebit Dimas Werkudara jlitheng Resna kakangku ana dawuhmu kepiye sadurunge ngayahi Baratayuda iki pun kakang rumangsa entuk tamba di tamba kepiye sagugure anakmu tetuka ya si Gatotkaca Abimanyu luwih sadurunge Baratayuda kowe wis kelangan anakmu Antarja nanging rumangsaku saiki wis bali wutuh maneh Werkudara kok ngono kanthi dasar apa kanthi wewaton apa iya nalari kepiye mara gage sawangen sing padha madhep iki putumu Sasi Kirana anak Gatotkaca wis katon walagang terus iki putumu Danurwenda anak Antarja ya wis katon gedhe yen pancen putu-putumu iki durung wancine mlebu nyang paprangan lho Di aku ya ora nate ngejak kuwi melu sakarepe dhewe yen aku ora entuk malah dheweke do nangis sedina ora meneng mula tinimbang nangis malah takjak babar pisan kepara ben bisa ndasari utawa nglambari marang pikirane dheweke yen dheweke mau ya anak Senopati la iya to ing atase bocah maribasan durung ilang pupuk lempuyange krungu swara mriyem lan bedhil kok ora nratap malah kepara ketok oleh seneng ya muga-muga besok diwasane bisa nulat kaya lekase wong tuane ya Werkudara banget panuwunku ya kanthi aku kerep ngejak putuku loro iki rumangsa kaya entuk pemarem uripku jlitheng Resna kakangku pancen-pancene akeh wong tuwa ya kaya mengkono yen wis nampa putu katresnan mau kaya dene wis lumaku kanthi alami yaiku banjur balik marang putu kok Di ora beda kelawan pun kakang sakpatine anakku si Samba ninggal anak siji putuku Dwara kae wah rasaku ya wis kaya dijoli dening pangeran Werkudara Kresna kakangku iya Werkudara kepiye aku nyuwun ana ngarsaning pangeran muga-muga turunku lan turune Pandhawa bisa terus sumambung lan tetunggalan ya Di muga sing nyipta jagat ngijabahi kejaba saka iku saksedane Senopati Kurawa ya kuwi paman Prabu Salya manut petungmu Kurawa isih pira Werkudara yen manut petunge Werkudara Kurawa cacahe isih rong glintir loro kuwi wae dedengkot kabeh ya kuwi Duryudana lan Sengkuni ing atase mung kari loro wae kok ora gelem nungkul ya Di wah malah tak arep-arep aja nganti nungkul kareben katok nggonku ngesok marang kanepsonku ngajar marang wong loro kuwi
Iya Yayi. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Yudi. Nanging tak ambali ya Werkudara. Yen sing jeneng Baratayuda mono mujudake perang suci. Nadyan perang nanging ora kena ampyak awur-awur. Sabab ya ana sajroning Baratayuda iki dadi ajang sing utang kudu nyaur, sing ngutangke wis wancine nagih. Kejaba saka iku ya Yayi. Nadyan musuhe mung kari loro lan kabiyantu dening wadyabala kang ora akeh. Ning tak jaluk para satriya Pandhawa Hupalawiya aja padha nyangga enteng. Ya sabab mung kari loro mau malah dadi ujian kang abot tumrap pangudine ngadiku Pandhawa oleh bakal njaluk bali wenange Werkudara Kresna kakangku hiyo. Mremangsut narimeng kalbu budine kang den bawani wenganing Tyasukarila Sigra bala kang tumingal prancampa samya matali ler kadhet wileteng kota dan mangkong mangucang niti Pepatih-matih tambak ganggeng lumayu gawe kaget ana apa? Inggih. Unjuk unika sinuwun. Punika wonten madyaning Tegal Kuru, sampun wonten barisan sisaning wadyabala Bulu Pitu. Miturut katerangan senopatinipun boten asanes muhung riki ana patih Harya Sengkuni. Wah, iki sing tak enteni. Danurwindo Sasi Kirana. Hayuh ndak kanthi maju ana pabaratan surak-suraka minangka tetenger samapta ing gati sawigoing diri ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang budhal dina iki. Swaraning madya gugah gembira Pratayuda Pandhawa Rabun nagara Astina pelane Kurawa gugur madyaning palagan Pandhawa unggul ingkang Pratayuda
Yo. Maju we. Oh. Yo. Aglar ning paseban jaba Bindara bengkang samudra Abrabusananing wadya Tetindhing praprawira rekyana
Pati Sudira didem kang sami sumewa wit alah durung suwe anggon kula maku saka pesanggrahan mbulu pitu kepapat ana satriya Kurwaging brengos linting-linting sampir ke kuping ngaku sapa kang dadi aranmu satriya Swala Bumi Raden Setyaki ya Singa Mulangjaya bali takon barisan segelar sepapan kang sikep gegamaning aprang sapa sing dadi cecunduk ing laku kekesete Gustiku sinuwun gojak soaranku tumenggung tameng yuda pancen bener dudu kowe sing tak goleki Pandhawa 5 kon nyembah dlamanku dina iki go tak babate gulune ora usah goleki sing ora ana Setyaki kang saguh ngadepi dedapuranmu kowe latalah edan wani karaku entek wedine karewanine bagus gedemu cilik durmu ndek kopat kapito ke buntute ula tapangin kekejerok ke manuk berancangan cengkang kandeling kulitmu jemenggleng suduanmu yen pancen wis satria sekti tanpa aji teguh tanpa mekuru wateken aji japa mantramu tumpang so tebyah tatameng sati kamu jota kuntu sowe Ber, waya, ta. Pas, hey. Janjine ora tenanan jebule dhewe asani grojogan sapene sakit direke nanging Pula wis jago yo pancen mon marang sliramu aja dadi rucite Bekon tak ngajani urutamu hati sinta ya aja keton panjang ora nyambut sikilmu
Wes. Ah. Was. Oh. Yes. Setyaki, yo pancen bener bali takon. Tumenggung kumandang garbo. Ayo, ora ana musuhmu kejaba aku. Wah, tembe lunasmu kowe. Wat. Ta, was. Loh. Ta, ha, oi. Oi, oi, pas. Ah. Hey, wah. Ayo. Wah. Ah. Ah. Waya. Oh, ah, Lo. Ah, ah, ah. Lo. Lo. Wah. What? Wes. Ah. Lo. Ah.
Wait. Ah. Wait. Ah. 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 As. Rindu mawar mangawar amurmu arahan pengaraning gong mak guru gongso kata kaya tulong warpang kriteng trangga esti berkata wadolah layu sapi Padya bala plasa jenar. Gulungan genderamu bongkok ana gegamanmu. Iki Gojaksa, aku Sara Basanta. Aku sakloron kang bakal ndepani Rananggana. Ayo para Pandhawa kroyokan aku. Kelak-kelak remet dadi ndok pengamun-amun kowe. Satriya gagah gedhe dhuwur. Werkudara aranku bali takon. Senopati pengabit mulu pitu Gojaksa aranku. Dudu kuwi sing tak goleki. Ayo, endi Patih Ngastina, Patih Julik sengku tak beset-besete dina iki. Ora sah kakehan bebangal. Aku kang bakal ngadepi kaprawiran kang sarta kadigdayanmu. Jogeta tak kendhangi.
Jrebabah depane lemah risang Gojaksa. Kadya winalik ingkang dados arasane tanggat ing sasmita kang rayi Sara Basanta den lumpati kaping 3 urip maneh sang Gojaksa wungu saka Nendra. Wah. Hey. Oh. Yeah. Hit. Wah. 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 Hey. Ah. Ah. Hey. Ah. Hey! Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara gadane Rama Batmabit kok mundur Wrekodara ya aku ngadepi adine Patih Sengkuni ngadepi adine Patih Sengkuni pancen bener jenenge Gojaksa kang sarta Sara Basanta. Lah banjur Gojaksa kelakon tak pateni dilumpati Sara Basanta ambali urip meneh. Semono uga bareng Sara Basanta pateni dilumpati kakange Gojaksa urip meneh. Nganti kentekan nalar Wrekodara bingung bilunglungan jibeg bebek ngrasake kasektene adine Sengkuni sing jenenge Gojaksa kang sarta Sara Basanta. Wrekodara piye
Gojaksa lan Sarabasanta kae ratu sak kembaran. Ratu sak kembaran. Ayo. Apa Siadi lali? Piye carane nyirnake menungso kembar kaya Gojaksa lan Sarabasanta kae? Aku durung nate nglakoni. Aku durung nate ngenyangi. Kowe lali Werkudara. Ana jaman lakon Pandhawa Syukur duk rumuhun ana ratu sak kembaran. Jenenge Hamsa lan Dimbaka. Kae ya ratu kembar sing mateni ya Siadi Werkudara. Semono uga nalika jaman lakon Dewa Ruci. Yayi Werkudara ketemu karo buta sak kembaran sing jenenge Rukmaka lan Rukmakala. Kae ya kasembadan mbok pateni. Yen nemoni lelakon kaya Gojaksa lan Sarabasanta, lakon dipateni dilumpati urip meneh, dipateni dilumpati urip meneh. Mosok Yayi lali nindake carane mateni ratu sak kembaran kae. Yo aku lagi eling. Ayo Werkudara. Ora susah musuh kakangku Patih Arya Sengguni. Kowe musuh adine lanang wae kentekan akal. Ngejak pirang dina ladeni cangkeme. Ah. Be. Ah. Oh. Loh. Ah. Ah. Obong pati aku. Go! Oh! Abrabak sru kabrahan nanggagat waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo ngatalah Werkudara gembilu sirahe kowe wong kejeme Werkudara adiku sing tak tresnani kekarone mbok dukumba nganti pecah sirahe wis entek kesabarane Patih Arya Sengguni iki senopati negara Ngastina kepeksa aku tega karo kowe Werkudara.
Ikro tandang risang bayu siwiri tungkul manembah angler boyo kuntap ing iki Werkudara Werkudara Sengkuni piye aku ora narimakake patine adiku kekarone ya kuwi Gojaksa lan Sara Basanta adiku mbok Dukumba ki kakange ora narimake adep ana Senopati negara Ngastina reki ana Patih Harya Sengkuni saksuwene perang Baratayuda Jaya binangun sing tak anti-anti Kang Sarta tak antu-antu ora ana liya kejaba mung kowe Sengkuni ayo kowe sing nyebabake Pandhawa urip rekoso nganti Pandhawa dadi wong buangan 13 taun suwene paribasane Papa Riman Ngulandara sing nyebabake ya mung kowe utek julik Sengkuni alah ora usah kakean bebangal kowe ngakune Werkudara wong utama ngakune Werkudara wong sing tansah ngugemi tembung bebeneraya kowe ngigit-ngigit karo Patih Sengkuni wit biyen saiki ana Tegal Kurusetra ana madyaning perang Baratayuda Jaya binangun dibuktekke le cah bagus sapa sing dadi pakan gagak batange alah kene Sengkuni omongane wong ninggal weling ngono pun mboten usah takut Den wandangi mawon raine Sengkuni tikus piti Dik ayo ngejak pirang dirak ladene kowe ketandangan dening Bimasena dina iki kowe golek nggon sing jembar nonton perang kaya ngopo ya Milia le wong elek ayo sing ngrusak Werkudara nyah Milia geger sirah Milia le sing ngrusak sing kuat ketoken kabeh kasudiranmu Werkudara ayo Ratu Momole ayo wah ayo Milia Werkudara sing banter le kaya dipijeti sirah
geger le. Ya. Terus Mas. Terus. Wah, edan. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obro markata wis sewengi kok mundur ping loro. Aku ora mundur, kowe kalah. Ora kalah. Lah mundur leren. Kok leren piye? Edan-edanan. Sing edan sapa? Sengguni. Nek edan iso dadi senopati. Tinemune jebul Sengguni duweni kasekten kang linuwih. Kok ngono? Tak tibani kuku Pancanaka ora ginawe rasa. Tak tibani godo rujak pulu babar pisan ora ginawe rasa. Wong elek kaya Sengguni te ampuh men. Mula aku mau wis matur ning ngarep to, Di. Dadi menungsa aja sok ngentengke karo liyan. Dadi menungsa aja sok ngremehke marang kasektene wong liya. Kabukten dina iki Sengkuni sing mbok entengke tinemune Werkudara ora bisa nandingi apa kang dadi kasektene Pati Sengkuni Senopati Mbulupitu. Wah. Apa kira-kira Baratayuda ora bakal rampung mung mergo kasektene Pati Sengkuni? Sak dhuwure langit isih ana langit, sak sekti-sektine manungsa isih duweni pengapesan. Ana ngendi pengapesane Patih Harya Sengkuni tuduhno? Tuduhno Werkudara ana ngendi? Ana ngendi pengapesane Patih Harya Sengkuni? Tak crita sedhela ya. Nalika lakon ya kuwi pendadaran Sokalima. Biyen gurumu Begawan Durna duweni lenga kang aran Lenga Tala. Lenga Tala digawe rebutan satemah nyemplung ana sadroning sumur. Lenga Tala kang manjing ana sumur kuwi mau dijupuk lawan Begawan Durna nganggo wujuding sepet. Bareng Lenga Tala tekan lambe sumur, Lenga Tala mau disenggol karo Patih Harya Sengkuni nganti kutah ana njrambah. Lenga Tala sing kutah banjur dienggo gulung karo Patih Harya Sengkuni. Kamangka Werkudara. Kamangka sok sapa menungsa kang ragane kena wujude Lenga Tala, raga mau ora bakal tedas tapak paluning pandhe sisaning Gurindha. Mula sakujur awake Patih Sengkuni kae kena Lenga Tala. Mula mbok tamani kuku Pancanaka babar pisan ora ginawe rasa. Mbok tibani gada rujak polo ya tetep menteles. Lah banjur mosok Sengkuni ora iso mati. Tetep iso. Lah banjur ana ngendi pengapesane Patih Harya Sengkuni? Saiki pikiran nganggo nalar ya Werkudara. Nek lenga kutah
Dinggo gulung patih sengkuni. Iya. Mesti ana to perangane awak sing manggone nyelempit ora kenekan lengotolo. Pikiran wis gerang mosok ora iso mikir. Ning ndi kuwi? Kowe iki wis gedhe lho, mosok dadak tak sebutne. Lengotolo kutah, lengotolo kutah. Dinggo gulung patih sengkuni. Iya. Mesti ana perangane awak sing manggone nyelempit ora keborean lengotolo. Pikiran. Lengotolo kutah, kutah. Dinggo gulung patih sengkuni, dinggo gulung patih sengkuni. Mesti ana to. Perangane awak sing manggone nyelempit sing ora keborean lengotolo. Ah, nyerah. Nyerah. Aku tahu aku. Ning ndi mapane? Tak bisiki ya. Bisi ana kendang sikno. Lagi. Malah guyu. Dibisiki malah guyu. Mosok ning kono. Nggih. Mapane ana dubur cantoko. Kok beda karo sing dibisiki Bagong. Lho, kok beda Gang? Kowe mau muni apa? Aku muni silit iki. Iya ning mbok ya dialus to. Wayang kok muni silat-silit. Wayang iki ora entuk muni silit. Ngono lho. Nek muni silit mergo saru. Ngono lho. Ono malah ping swidak. Tindakno ya. Ayo Kang. Maju meneh. Mentas meguru anyar ora sanggem belu sing dadi pacakmu. Sengkune ora sah keciliken iket kegeden sirah. Aku wis ngerti papan pengapesanku. Papan pengapesane Pati Sengkuni mapan ana ngendi? Ana perangane awak sing ora keborean Lengotolo mapan ana ning dubur Cantoko. Aduh mati aku. Ya. Ya. Ah. Ya. Petruk dalem. Iki sing ndi? Wis gerang ora ronggone to. Iki disilakne sik sarunge. Eleh Petruk edan aku arep mbok kapane. Lah nik lho sing ana telapukane iki lho. Sing ana telapukane. Gilane silit patih kok gudiken. Aduh mati aku aduh. Ayo sambato kowe. Sambato kowe Pati Sengkuni. Aduh. Ya apik iki. Delok pemandangan. Iso kembut. Bola bali wong elek pengapesane ya elek. Ah! Aduh. Ngambu apa ya kaya tau uruh ya.
Nek ndolo pirasa gumik bocah SMKI ya. Piye terus abumu? Mati aku. Bola bali wong elek pengapesane ya elek. Aduh, hati aku. Siwa mancing. Yaki? Nata Kresna nang ngandika Yaya Prabu Hayuwa sungkawing tias mulat soleh ngarinira ing Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu senadyan ta wujute mung kari bangke ning bangkene Sengkuni iki isih ana gunane ngursak bangke tunggunen bangkene Sengkuni sak wayah-wayah aku mbutuhake mengko bangke ki larapna marang pun Kakang senika ngestaken dawuh kok nunggu batang kok ya elek menasibe Setyaki yo ngalah kaya ngene iki lho oleh-olehane Gusti Allah kuwi ora sare nandur ngunduh utang nyaur nyilih bakal balekake yo mestuti dawuhe Sinuwun Dwarawati nadyan to isih durung rampung Baratayuda nanging kudu tetep waspada jari Sengkuni nadyan to wis dadi batang mengko isih ana guna paedahe jajal tak pengen ngerti gunane apa payudan nenggiri Sang Prabu Duryudana kelawan titihanira Gajah Murdaningkung giya manjing jroning wana ngeblas lakune Prabu Duryudana yektine miris raos sing penggalih krana wis kentekan wadyabala mulat ingkang paman Patih Harya Sengkuni wis gugur ana madyaning palagan awit saking puteking tias Prabu Duryudana ing mriku wonten wujudipun kedhung ingkang nama
Kedung Jamuna. Kedung Jamuna wastani. Prabu Duryudana sigra anggebyur jroning kedung. Slulup sajroning kedung Jamuna.